Boleh, nanti kene lho gini dulu. Iya, tumplek isgone pura. Siapane arep prasmanan, guys. Bakar-bakar jagung barang kayak gini bakar ya. Masuk kene, Mbak. Bakar jagung, bakar telo ngono ya, Mbah ya. Persiapan Pangan sik, bukan mangan sik bakar. bakar-bakare nek bar mam. Acarane makan bersama, guys. Sama-sama selain. Iki yo. Ingat ya. Kamera belakang ya sih, Mak. Mau dipakai kamera belakang. Dino. Kowe iki kamera belakang ngene lho, Mak, nek kowe. Madhep Kene. Lho. Nggone butik iki. Ayam panggang. Oh, engko nek nggone mak tongko, nggone Mbak Bunjul kok genten. Wes, Iya wis. Ah, barang. kada Melek ora, guys. kari numpleki segone. Weh, jadi tungane. Ose urung disebone lho, urung kok didongani. Ngakno lawange. Wah. Lah, Sek, iki kabeh. Ayo. Engko genten aja tuku nak bakal kene. Ayo lanang-lanang wis. Oh, kita Wis. Oh, Tapi ku dia be moto ke mang. Lho, ora dijajak kok jajan bisa. jajan ngono. Yo, sini yo. Wong anune mangane lho bisa. Iki. Yang saiki. Bisa. Iki kan sing penting kan nggo story. Sorry. Fotonya ngeleh diempet sih. Sing penting story-ne wis muncul. Yo. Bapak lu. Turun Kak yo. Nak jatuh. Iya, nyame panggang kan. Alah, wes melek nang kono iki. Iki iki oke lah. Kakak Arif ndi Kakak Arif ben melek wonge Kakak Arif iki. Nah, Pak. Yo. Oh, kan, percaya ngapik, ngapik. Nanti yo. Aku tangan. Zaman mau sekarang dikukusan nang Dino nang urusan ngono yo iki. Ayam panggane 1 ekor. Lainnya rica-rica. Bareng madang kok terus bakar-bakar yang kene, guys. Bakar-bakare nang emperan kok. Kene jus. Hanan jus. Nek baju putih. Baju putih. Ada kurang iki. Enggak. Es teh ada, jus alpukat pisang ada. Oh, siapa wis sih? Wis dadi nganu ngene sih kan urung. Aku buat tonton anune. Iya. Wis. Masa kakek ya. Jangan orang wis ngono kan. Jangan di mana Nino? Nino makan di mana? Ya di sini. Jajar-jajar. Wis toto jajar-jajar kabeh. Oh. Iya. Oh, kebul, ye. Pak Jahano ngerti melek, Bu. Nasine iki sesuai takaran iki. Melek kamu Pak Daji. Ini Bul. Ini Pak Daji melek. Pak Daji, Kene darah seneng kabeh sithik-sithik wae anak-anak. Anggere tengah ya Mas Hasan. Yo yo, ayo cuci tangan yo. Enggak usah naik terus. Kak turun Ayo, Kak. Mam yo. Halo, Jatuh. Mam, kita bawa. Iki ana medingan panasine berapa? Wis dipanasi Mas. Rasida tipan kok anggere wis metu panasi. Kene angin sithik panasi ya yo. Wes ya. Wis gak apa-apa. Lah ketedakan
Engko aku Pak dhewe nang. engko sekirane kurang kok tambah neh dhewe ngono. Lho iki wae gak ijo ora iso. Milih dhewe Wis Pak. nang andinge dileki jejeri ngono ya ora apa-apa. Duduk. Gone teko malah andine diplonyo. Biasane ngono ora. Kok ngene ayo kok bentar. Iya lah, iya man gimana Ayo yo. dilakoni toto-toto. Iki sak persi piro iki hargane? Ora tawunan. Bener tak rumah lho, Mbak. Kaya anu kene sito. Iya, seru lagi. Ame dipilih dagingnya sik, gimana balo-balo. Gak apa-apa, campur kok kan tembo dhewe meneh nek kurang. Wes kok ae nek anu ben mek dhewe. Yo mau kemana? Yo jalan sini. Ya ada panggang. Apa sah? Ya Kayak bocil era ewel wae kayak angel kayak ceh tatanane. Duh, tanggap malah Kalau gak estetik dia mau lo estetik kira lagi beduk. nek segone entek wingi kaya ora nek estetike malah. Apa? Kilo. Nang sak iki lho. Oke, udah hitungane. Ya, Kak. Iya. Iya ning kene ra ngerti. Bapak Ibu. Sah. Juli bulan dosa. Mana ya? Ya. Pa yul pa. Iki lho ngerti sing nang omah dok. Cekoh iki lho. Pak Yupa inget ya gak Wis sak Yupa kalau sak enake metu kabeh, Pak. Malah nangis, Mam. Iya, Yupa kadang boleh wedhus dhewe. Yul pa boleh wedhus. Endi bapake, ibuke. Cak, ning Kalimantan. Iki kok kene iki tekan ngadir-adir iki. Ya mana Wis ora apa-apa. Wis Dhewe. yo ben tambah dhewe. Aku kono butuh no aku no. Betul. Berarti brutu berarti. Aku iki lho yang ndek awakku. Wis Adim das. das. Ya, itu wae. Iki lho jet kurang teguh karo nganu lho urung ning kene. Mau pane karisan das. Ora nanti udah kabeh. Ya berapa, Dri? Gak apa-apa, cerai iku senengane. Wis gone ndi? Yo kuwi yang gone. Wes. Nendra senengane kontrak. Kakek ku ngerti kan anu Padayana. Wes, kuwi jare wis. Ya tadi iki lho. Iki sapa ki ndas iki teguh, iki takong. Iki mae kowe dipet, kuwi kono. Kene wis kena. Ya. Aku wis Duduk. Duduk-duduk Ya berdoa ndang. Yo. Kok tak mikir kono, Kong? Ayo dulu. Pindah gak apa-apa, Mak, nek mau jalan daging. Iki daging. Ngantek. Mosok kuwi ditengene Mas. Gantungan iki. Mulane no. Ate kabeh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana wa benar. Amin. Ayo, mari makan. Ayo wis do cuci tangan burung iki, Mang. Ayo. Ayo cedakno. Ayam bakare iki keri iki. Kok tengah. Makan durung ngene wijukane. Ijo dhewe. Ijik dhewe. Lah kayak jajar
Iki lo ngarep kedak. Gawa baskom apa-apa diadain lho, Dik. Ya kan bae. Kayak banyu sithik. Ya, Dre. Ayo, Sa. Ayo, Sa. Oke. Gimana kok yo? Kabar bojone kono. Nggih, mangken kula mriku mangken. Kene ndi kene ndi. Iki lho, Dres yo. Engko gak apa-apa engko kan ndase ditarik rene kan iso. Ya, dasar tarik. Iso jalan-jalan ndase. Yo. Ndi. Cuk, cuk kene. Kowe salah nang Jenengan Mak mriku, Mak, nderek madang pisan. Kalih kagum iki. Kula tak mriku kalih Bune Kalisa. Ini. Jujur kalau sosismu tak kena sego. Ayo, mari makan. Sekian dulu guys, ini sambung malih. Aku tak makan dulu. A few moments later. Koretane guys. Ayam samono kae sing entekno ya siji iki lho. Ngarepe iki lho. Wis. Mau wis sosis tok. Oh, tangi tok kosong. Next. Lanjut bakar-bakar mengko nek wis metenge rada luwih sithik. Iki gak apa pangan lain. Halo Bapak Nino. Halo Kak Nino. Halo, Makan apa Kak? sosis. Sosis pedas Kak iku mau. Enggak. Lho. Niki Kak iyo iki Kak. Wis layah-layah iki kuwareken apa piye iki Kak yo? Hmm? Mau sosis ya? Mate kok ngene iki story kok. Ngene iki story. Katen setunggal niki lek. Wah iki anakku sido nangis sing bapake Uman anake gak Uman. Yo. Itu nyalain kon ngono iki lho tangannya bersih. Nggih. Bisa nyala. Lho kau sireng kuwi awet mau ya urung bar iki. Iya. Awas lo Kak panas lo ya. Kalau dinglek Kak. Badah dulu Kak. Dinglek sing kayu dulu Kak.